เ
เ
Ben YouTube ora TikTok. Hah? Oh, ora TikTok. YouTube. Yang bisa. Oh, TikToknya ora berarti. Nggih. Sing lentera tapi. Menika persiapan ganong bujang ganong saking Ayu Jakarta wonten Mas Irsat, Mas Rion kalian Mas Budi. Mas Budi, Mas Koplak. Ya. Monggo Mas Piyek, Mas Piyek yang dia, Mas Kikek. Wah, jan nyenengke teman. Salaman sih. Heeh, kabeh. Heeh. Sawere siapke Bapak Ibu, ora dijalan atraksi. Wah. Rion, engko bengi isih mentu lho, Yon. Rion di Rion. Salim sik karo Bapak Rene le, Rion. Rene le. Nah. Heeh, cah bagus Rene. Aduh, Mas keseleyo kuwi. Aduh, kepleset. Gusti kon jae pong iso ya. Iso. Nang kanok sekali ya. Mati. Gunamu mati berarti ngono. Belo. Antekan batu. Langsung nyecer lagi. Salim sik le, cah bagus. Heeh, nah, sik apa iki. Nah, Bapak Ibu menika para bujang ganong dedekot-dedekote saking Yogyakarta. Wah, ke jaman tahun 2008, 2007 wis do ganong tekan saiki awet. Jelas bisa diparingi sehat kabeh, isih urip kabeh. Kok urip kabeh barang iki nang iya waduh sendiri ya. Yo, jajal kepiye? Solah-solahe para bujang ganong ing Yogyakarta. Yo. Suprete masak. Suprete masak. Ayo, wis ayo Yon Kel ditunggu.
Kapasipun matur nuwun. Oh, oh, Ora bayaran, ora kon atraksi lho. Arane ne bundan ora apa-apa iki awake dhewe. Sedulur, awake sedulur. Sedulur sing akeh duwite. Oke ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serius? Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Alhamdulillah Sud awake dhewe kepanggenen dusun iki lho, Pak, endi dusun Singosaren Jetis Siti Mulya Piyungan Bantul. Singosaren ora nggo piyungan. Oh iya, lah Singosaren Bangun tapan. oh iya. Bangun-tapan Potorono ya. Endi? Pleret to. Oh iya, Pleret. KTP Afghanistan. Ini ning Singosaren Bangun-tapan Bantul. Oh iya. Iki dalam acara kitanan masal. Lah bundan ra ngandani wong telepon aku. Yo ring tanggal anu 12. Tanggal 12. Umume wong telepon. Ring. Aku jawab. Halo. Ring tanggal 13. Mungkin to. Ya langsung tanggal 13. Bundan iki lho sing salah. Ring. Halo, tanggal 13. Oh iya, acara bu kitanan masal. Oh iya, oke. Kitanan masal. Boten, menika Mas Rion acaranipun ulang tahun saking SP Pangestuni. Oh iya. SP Pange. Oh, tepuk tangan yang meriah. oke. Hitungane sih nek ulang tahun. Nek Pangestu ya aku ngejoki ra cair. Padake Bang Titik. Joke ra cair. Ayo. Iki foto. Kulino ae lho Mas. Angsuran mekar lho. Sing dilakukan sapa? Tok. Hebat.
Aku isi nek mbok YouTube dipateni. Moro tuaku delok. YouTube di salem sini. Orang tua isin di bawah tuwelene. Ya wis. Kita dongake mugi-mugi pangestu niku tambah lancar. Lancar usahipun. Amin. Wis 5.000 sawere. Dongane kok siji 5.000. Donga mikir dhuwit. Ya ngono kuwi. Ya. Terus tak dongake mugi tambah sukses. Amin. Lah ndi wonge pangestu iki. Nika juraganipun Mbak Lia. Wah, menika. Yo, langsung salto sik lagi disawer gitu Mbak Lia. Lho, salto sik lagi disawer. Ngerti yo aku ngejoke jaminan dhewe kabeh nek Mbak. Yo, Mbak Lia. Angsurane rada nekak lho. Heeh. Mbak Lia. Iki mic kurang dawa. Oh iya. Mbak Lia. Ijol ae lho kan kayak rada dawa kae. Gone kasut soalnya kulino diolor-olor kali. Dimosok dadi cendak. Ya, Apa iki arep apa iki? Mbak Lia. Iya. nggih kepareng Sing matur. apik. Sing apik basa. Basa. Oh iya. Ben salto sik. Alah, nek mung 10.000 moh aku. Ya wis yo. Ya. Ya sih, atraksi sih Mbak Lia. Atraksi, jadi sawer, atraksi. Menghibur warga Wirayuda. Singosaren. Ya, dan sekitarnya pokoknya. Ayo iki coba kan jogan Wirayuda iki. Coba. Pimpinnya mlembung. Yo, cocok. Yo, sik dilakoni. Kidul ae apa? Lah keren. Sik, nah iki ketoke katutan pase tak kene. Baleri metutu. Wah, yo. Kidul ae apa? Kuwi kesurupan dadi. Sembuh sak menika sampun. Mari. Piton. Mosok barang kowe dilondri arep kok kabeh iki. Atraksi. Ben dari sawer atraksi. 10.000 pertama. Ganongan kok toko besi kok. Enek material barang iki. Sendi. Dicerai siar nyawa, dicerai cepet dicerai siar nyawa, dicerai. Kau mlebu kalangan nek oleh. Ayo. Titik. Apa? Engko tri imban. Wedok siji musuh ganong telu. Ah. Kowe iki lanang ora cewek. Anjay. Oke, ayo Mas Tika. Meneh. Sik, bangku plak. Ono sar nyawar 50, ning kon koprol sing set terus kuwi. Ah. Rene Mas, lebu Mas. Ayo rene. Wes kau kono wae wedi dhek. Kowe dokon koprol sik ler ngono kan lho. Pokoknya selain donatur dilarang ngatur.
Yo kopral sik. Ayo masih kek yo. Sing tua dhisik. Yo mipah. Ora iso. Jajal yo. Jiro lu. Oh. Tetap dhisik. Mesek toh. Udah gak apa sih sing nom-nom ini. Engko terus kan meneh. Iku paron iki barak yatim to. Bapakmu rene wo. Apa dok? Ayo bapakmu pateni sih. Ayo, bapakmu model dipateni kaya Nabi Ismail. Kepiye? Gak. Yo, ayo Mas. Ayo sing nom sih. Ayo ke kopral. Yo kek. Gak terus penonton oleh ra? Oleh. Atas. Kopral sik arep nyawer 50 lho. Kopral sik. On kopral sik. Ono sak nyawer 50. Ayo. Taksi. Kayak ngopo malah deh. Ayo. Kanca-kanca ayo. Yo. Oh. Yo ora sik go. Yo. Ayo. Iyo. Ayo. Mbok, kasih tepuk tangan jamurnya Bapak Ibu. Oh. Yo. Kurang keturutan sing kopral kan lho. Riyon sik dler ngono. Ya, yo Riyon yo. Yo kak yo. Iki ngopo iki? Riyon. Iki sing dijenenge anjing laut. Ya satu yuk, ayo kerja satu, benong lah ya, ayo, yo. Dibenake sih, berani dibenake sih. Coba nih, nesu. Pecah. Karo joget kidul kae apa matopo leo. Panganane opo? Tangane dulu kene. Oh, iki coba. Ayo tangane yo. Ayo para kanca.
Ayo. Yakin ah. Oh ya, terus kayo. Kidul kae apa? Mantuk ana dewa. Makanane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca. Atre Iki tenanan iki. Kecelakaan kerja. Terlalu semangat Riut, kok riut. yo. Yo, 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 yo. Bangku pula Mas Andi siap nyawer. Nek kon koprol sih. Irsan turu koprol, Irsan koprol sih. Kowe ket mau njaluk-jaluki madahi duit kowe. Ayo. Ayo, yo kayo. Jajal Rio di suara. Ayo. Ayo. Yo, apa yang belum iya. Iya. Yo, jajal. Yo. Iye. Ayo. Ayo ketemu. Coba. Waduh, bisa lagi. Omong piye? Duntak dandang ger lah boyok wis tak teko. Oh yo. Barang-barang. Yo. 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 Siap, dikamel yo. Siji, loro, urung. Oh yo, sik. Wis siap?
siji lu gentak dangdang kowe iki wong wajane atu to. Abot nang iki. Japane. Weh, ayo eling sing santun. Bang Plak. Aku ki abot lho. Yo bareng yo. Lampung. Hah? Yo bareng jajane bareng piye wong telu iso ye. Dadi ra sing rodo lho kaya rodo wong telu. Coba iso ra sing rodo wong telu. Yo tepuk tangan sih. Yo. Karo kowe lho. Iya tuh temah kita tenan. Iya tuh. Coba. Gua aku pisan-pisan iso. Kan dhuwur keduwe. Keburu bisa. Yo kayak tuh. Kok kan kasar. Ngapain tuh? Ora mikir kancane lho status ngene sih. Yo. Pok. Ayo, os. Wah. Yo, os. Os, tepuk tangan dong ya. Wah, maju. Wah, setengah sampai menengah tambah. Yo, iya. Sumpah Rion paitan model. Apa? Rada ditahan nih. Modele. Kalau mau tawa. Apa kuwi apa? Balas dendam ye. Apa? Ono BPJS ono. Engko pakai Stoni siap. Yo Bali yo, kondur. Iya ada. Absen kamera sih. Gaya. Fashion show. Iya juga. Fashion show sih. Yo. Kok ana ya koyo ngene iki. Yo, kondur. Atraksi kapungkasan, atraksi spektakuler saking Bujang dan Nongayung Jokarta. Delok koyo kene atraksi ne. Tepuk tangan yang punya Bapak Ibu. Wah, sawer. Wah. Matur nuwun nek amdanku iki iku dhewe. Ngene kok.
saling. Oh iya, saling. Heeh. Ya luwes mangan semangkamu meneh. Yo, dibacokke yo wasabi yo. Yo. Urung, adane jam 3 kok. Oh, jam 3. Ya oke. Nggih, Bapak Ibu, nggih menika para sederek-sederek Taruna Bakti Tama menika wonten niki wonten ing limang babak gangsal babak wonten ing Singosaren. Menika aduh suara banget to. Isin banget aku. Wonten disangkuyung dening para sederek-sederek saking Singosaren 3. Bapak Ibu, kok Bapak Ibu, saking para sederek kalian bapak-bapak, leh ku seneng Mas Gus dineng kene ngerti ra? Para bapak-bapak sing enom-enom ora sing tuwa sing bocah sing enom, lek kerja bakti wah totalitas semangate jan. Wah kenen keterangan matur nuwun nggih. Lek Hamdan kalian sak kanca lek Budi bagus kalian sak kanca mboten saged kula sebutke kalian para pemuda-pemudi saking Permasi menika pun disengkuyung sareng-sareng menika support dukungan penuh saking SP Pangestuni. Nggih, matur nuwun Mbak Lia dumateng Mas Eko. Nggih. Heeh mengagomi Mas Huda, tolong nglestari budaya, nguriri budaya iki ora kudu dadi pelaku seni. Nggih ta? Penonton iki ya wis melestarikan budaya. Meneh-meneh kaya mau sanjange panjenengan bapak-bapak ingkang kerja bakti semangat. Kuwi ya contoh nglestari budaya. Leres Mas Gusdi. Sing enom bergerak, sing tuwa mendukung. Bene budaya-budaya ana ing Ngayogyakarta iki aja ngangsi ilang, gitu. Nggih, leres. Iki ngono ditambahi kudune. Nggih, ngoten Gus. Nggih, Mas Gusdi. Taruna Bakti Tama wonten ing siang niki dugi dalu mengke wonten 5 babak menika babak ingkang kalih menika Bapak Putri bibar sal babak. Nggih. Babak ingkang kaping 9 babak para regenerasi penerus babak bocah-bocah. Nggih. Menika Bapak Nasir. Mungkin bibar ngasar menika babak klasikipun Taruna Bakti Tama. Sing do joget wong sing do kerja bakti. Ngono. Ayo. Do pengen joget ya do joget. Mungkin bibar ngisak menika babak kreasi saking Taruna Bakti Tama. Nah, wah jan sing do ditunggu-tunggu babak kapungkasan Mas Gusdi. Wah menika babak poro warok Mataram, warok walas wengker kauripan. Menika sing do ditunggu-tunggu mesti ning babak kapungkasan. Iki dukungan dipun sambut sangar nggih. Nggih, menika mungkin dalu babak kapungkasan sing biasane ngendang ya joget kecut. Wah, mbok ora mboke nggih, kapungkasan samangke purna babak warok. Kanca-kanca warok alas wengker. Warok Mataram alas wengker ampun sugih sagung dumateng para pamirsa. Ing samangke sak bibaripun azan maghrib kondur rumiyin siram mandi gitu ndak kancane kecut ya. Nggih Bapak Ibu. Kawontenan mengke jam 11 niku pun diken pungkasan mangke mulai pun jam 7. Nah jam 7 pun mulai monggo Bapak Ibu bar magrib langsung adus bebek wae ki mangkat meneh rene. Tegese iki amargi kawontenan saking pihak berwajib menika namung angsal izin dumugi tabuh 11. Nggih, leres Mas Gusdi. Pramila samangke dipun wiwiti babak dalu wonten ing tabuh 7 dalu. Nggih. Kasuwun sanget nggih pengalaman tahun wingi nyuwun ngapunten sanget para sinden-sinden kaliyan para wiyaga-wiyaga. Mengke jam 7 pun dugi mriki nggih. Mengke siram-siram wonten ing dalem kula mawon, dalem Kasingosarenan.
Nggih. Aku nek ning banyu isih duwe ndan. Ya, iki wis rampung gurung ajane. Pun wani Le Hamdan Mas Manyo sik sedap Le Badari Le Hamdan disiap wani ya bacok keso kepiye kiprae para babak putri Nawasena Sikatso